Gawewangan Kalipaku. Oke, Gawewangan Kalipaku. Gawewangan Kalipaku wingi metu wong 11, gemindone metu kur wong 5. Kahanane berat banget. Dawane 200 meter. Gawewangan Kalipaku. Wangan entek. Gemindone. Iya. Kota wong 5. Ya, wingi metu wong 11, ki metu wong 50. Kuntet. Iya. 50 kuntet, ya. Wong basin ping kabeh. Iya. Dawane 200 meter. Berat. Kahanane seme ayu kiki. Alasanane rendeng, tapi ternyata penyebar angka banyune pada kebingungan. Tapi kon gawe wangan Kalipaku susah. Susah banget. Memang kudu memerlukan sabar. Sabar kan sabar. Ngerana sabar-sabar bubar. Tahanannya parah banget. Ya, njukute sing kene. Njukute sing kene. Ya. Ki dalane rampung kudu bendung Kalipaku. Parah banget. Parah nemen. Parah nemen melaneng. Meluarkan tenaga. Tenaga sing lumayan. Dawane 200 meter. Bapak semana. Tapi ternyata wong-wong sing pada duwe sawah tak omongi ora pada mangkat. Padahal kahanan perjalanane ke banyu ke entek. Wangane entek. Dasar utama sawah blok Kanjoge Maring SMP ke sumbernya juga tising kene. Tapi ternyata wonge angel. Dawane ora lumrah ya. Gawe wangan 200 meter. Kahanane kaya kiye. Watu ditata. Mbok wangan. Tapi alhamdulillah loh. Alhamdulillah ana wong langgo lanjutna. Kaya wingi-wingi. Ngamporane.